Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa kelas 6. Dinten iki Bu Linda arep menehi materi piwulang setunggal karangan deskripsi prastawa budaya. Karangan deskripsi prastawa budaya. Maneka warna prastawa utawa peristiwa dumadi ing saben dina saka papan ngendi waé. Maneka prastawa iku ing antarane ana prastawa olahraga, prastawa sosial, prastawa politik, prastawa alam, lan prastawa budaya. Ing pembelajaran iki kita bakal sinau prastawa budaya. Prastawa budaya iku tuladhane gelaran wayang kulit, grebeg suran, sekaten, kirab gunungan, gelaran reog Ponorogo, syawalan, lan liya-liyane. Prastawa-prastawa kasebut bisa kanggo ngenalake budaya marang masyarakat, mangerteni prastawa tartamtu, nguri-uri kabudayan, lan liya-liyane. Prastawa-prastawa budaya kasebut bisa ditonton, banjur digambarake kanthi cetha ing wujud tulisan. Kanthi panggambaran kang cetha iku, pamaca bisa kaya-kaya nyawang utawa ngerteni dhewe prastawa budaya sing digambarake iku. Umpamane nggambarake babagan grebeg suran. Akeh masyarakat kang mirsani swasana nalika iring-iringan pusaka liwat. Sandhangane para prajurit kraton, lan liya-liyane bisa dimangerteni tumrap para pamaca. Panggambaran kaya mangkono iku sing diarani deskripsi. Nah, Bu Guru badhe tanget, apa to sing diarani karangan deskripsi niku? Kepiye to titikane utawa ciri-cirine karangan deskripsi? Nah, sakniki ayo kita sareng-sareng sinau karangan deskripsi. Karangan deskripsi yaiku karangan kang nggambarake kanthi cetha sawijining kahanan utawa objek. Objek mau kaya-kaya ana ngarepe pamaca. Deskripsi adhedhasar pengamatan kalebu rincian utawa gambaran kasunyatan. Objek sing dirinci utawa digambarake ing karangan deskripsi bisa samubarang, kayata prastawa, pawongan, kawanan, tanduran, lingkungan, alam, lan sakpiturute. Tuladhane: setunggal, deskripsi barang, umpamane deskripsi tas, bisa digambarake ngenani bahane, wernane, modele, lan sapanunggalane. Conto liyane, misale deskripsi pawongan utawa manungsa, bisa digambarake praupane, dedege, watake, kesenengane, pagaweane, lan sapanunggalane. Titikan utawa ciri-cirine karangan deskripsi iku
wonten sekawan. Kaping pisan yaiku nggambarake utawa mratelake samubarang. Kaping pindho panggambaran kanthi gamblang lan migunakake panca indra. Misale pandeleng, pangrasa, pangrungu, panggandha lan pangecap. Kaping 3 bisa ngajak pamaca kaya-kaya bisa ngalami dhewe, ndeleng dhewe, ngrasa dhewe, krungu dhewe, ngambu utawa nggandha dhewe lan ngecap dhewe. Kaping sekawan yaiku mratelake ciri-ciri objek kayata werna, ukuran, bentuk lan kahanan samubarang objek kanthi rinci. Para siswa sakniki semaken wacan deskripsi iki. Sekaten. Sekaten inggih menika upacara pengetan Maulud Nabi ingkang kaleksanan 7 dinten. Awit surya kaping gangsal wulan Mulud ngantos dumugi 12 Mulud. Upacara sekaten dipungelar wonten ing alun-alun Lor Surakarta lan Ngayogyakarta. Prosesi ingkang sepisanan inggih menika boyong kalih gamelan pusaka saking kraton dhateng Masjid Agung Solo. Kekalih gamelan kalawau nggadhahi asma piyambak-piyambak. Ingkang sepisan inggih menika gamelan Kyai Guntur Madu. Ingkang dipunpanggenaken wonten sisih kidul Masjid Agung Solo. Dene ingkang satunggalipun inggih menika gamelan Kyai Guntur Sari ingkang dipunpanggenaken wonten sisih ler. Gamelan menika dipuntabuh gantosan awit enjang ngantos dumugi tengah dalu. Para abdi dalem ingkang putri sami dhahar kinang ingkang dipunwadhahi contong. Jajanan khas sekaten inggih menika cabuk rambak, wedang ronde, endhog asin, lan sekul liwet. Sasampunipun pengetan sekaten kaleksanan 7 dinten, ing surya kaping 12 Mulud dipunwontenaken adicara Grebeg Mulud. Wonten mrika wonten upacara slametan lan arak-arakan gunungan saking kraton dumugi Masjid Agung. Gunungan menika karonce déning kacang-kacangan, woh-wohan, sayuran lan sanes-sanesipun. Nalikanipun gunungan sampun dumugi Masjid Agung, gunungan menika dados rebutan sedaya masyarakat ingkang mirsani adicara menika. Pangajabipun, mugi angsal berkah lan rejeki ingkang lancar. Adicara sekatenan menika dipunpungkasi mangsulaken gamelan pusaka dhateng kraton. Cukup semene materi dinten niki.
Muga-muga bermanfaat kanggo anak-anak. Tugas basa Jawa dinten niki wonten ing link ingkang Bu Guru kirim ten grup nggih. Semangat sinau anak-anak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.